ora apa-apa cacing-cacing. Aku mancing sik ngrebab. Iya. Aneh. Pinggir kis. Pinggir kis apa? Ayo, Bras. Aneh. Aneh pinggir kis. Yor sorot lintang kangku madap tete sonya matyo ratri umrang kandaning pos pito ong karenggwan utyaniro sang Tricawara hambrangam lir swaraning matu pranta manungsung sarine ngembang om
Om. Witeng klopo. Dolaras winaras gati ning kondo kudu kumedhap kadya kedheping kenya kang tinarik rama karana karanan ronron pandreng siti tidem permanem pranawing triloka taman candra kirana rum endah hanglela pinarbaring suraratri dasar sinawung gitaning brahmana kang kepadaning sih dhewe wis dumugi teng dalu tering wonten sambeting carita amung sinambet wileting basa panyandra endah ingkang swasana Sedawang isaya ngalelo indahing tawang temah nuwuhaken riptaning cipta nulian jukiro meribu jobu ciluhur kangku kawoso dini wis pareng paring kain dan mering jagat royo naliko tat ngono onulkan aja jajak wonteling jagat timpah kelihatan meracik nalibus ngancik mongso kesongo dungkap alam ingkang gro goro Sukramangkara tumpak mento tete tete kalopo somor cito angkara rakoto Buta Maisorespati mintuno Eka Dwi Tricatur Ponco Satsabto Hasto Hasto Nawadoso Apa itu pertandaan yang kan guru-guru? Lah apa? Nalika sementara mungkin ada menghormati lu jika lupan kawan keluar semar gaya Petruk Sumar Kura Bagong ingin sambil kejekan madani ngoro-rombo Bicara sang repat pun kawan Alon Alire Ing Mirim-mirim kembang popong Tara tebang oh.
cara tebang rayungan ing masih utuh Petruk sowan sanipun para pepunden wonten ing dusun Kranggan Murti Gading Sanden Bantul. Acaranipun sampun laturaken ing ajeng nalika wonten ing wanci limbukan inggih menika majemuk umum utawi merti dusun lan ugi mboten kantun mengeti 17-an. Tasakuran ing sampun kepareng kelampahan bangun cor blok
saking dana desa lalu dipun bantu dening panjenengan Bapak Haji Heru lan lumampahing pasugatan ringgit purwa dalu menika krana hasil kerukunan dan kekompakan sedaya warga Kranggan ingkang dipun dukung dening panjenengan Bapak Lurah Dr. Andes Sutrisno lan uga ugi apa jeniki menapa sedaya para warga Bapak Dukuh lan samudayanipun namung jurung pamuji monggo sesarengan wungon dalu menika jalaran tumrapipun tiyang ngertos wong melek menika gedhe prihatine bakal antuk barokah ing Wang Mohonoso menawi dipun anu di leki setunggal dalu menika mangke menapa dipun suwun badhe dipun pinangkani dipun kersanipun Gusti muga-muga sakwise ngadani merti dusun menika sing apa jeneng kuwi sing dikersake iso kasembadan sing digayuh iso dilulusake saka panguasaning dat Kang Murwengdat sing tandur-tandur ya apik metune ngrembuyung gegodhongane mbiyet wae nganti kaya manglung-manglunga wit-witane sing dol tinuku kulak murah adol larang sing nyambut gawe pegawe ndang diundakno bayare ndang munggah pangkate sing nyambut gawe maklar ya muga-muga ndang entuk apa jenenge job sing akeh mereka yang saged kula aturaken sing dadi dokter muga-muga kerepo nyuntik ning aja wong akeh lara nah niku sing angel ngaten menika angel dipun dongaaken ya angel sing tambal ban muga-muga ana pit liwat jebluk obane iya kejoba saka kuwi aja terus kabeh ya siji loro sing sak murwati wae sing ngepi cenanangan wis pokoke nek sing lebih alus-alus aja jeblok bane no, diujundel-jundel kan jeblok bane men terus ditambal men sing nambal bane entuk rezeki matur suwun matur suwun eh tak nembang sing kepenak gamelane ya sisa kena dirasake ya urung perlu diganti singgah ke sik. Nah, sing wis mangsane diganti ya tak gantine. Dilongkas ya nyoba le ngrekoso nganti diriwangi keringet metu pirang-pirang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Alhamdulillah kabeh wis kelakon. Ning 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 nong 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 Pak Lik kula Pak Geter Pramuji Widodo. Putrane jan wah seneng ki tenan. Mun jeneng kon kira ah ngono kuwi wah suarane iso daki-daki. Eh muga-muga iso ndongake bapak mule. Eh sapa apik ki sing putrane iso kira ah bapakne mongko ya seniman tur ya cancut gumregun lima nembah ngersaning Gusti. Wah jan. Saya apik saya. Ning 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 nong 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 nong. Mbang sing ape apa ya kira-kira ya iso nglipur penggaling para lenggah. Neming sing biasane tak tokke ngono kuwi kaya-kaya wis kulino. Gendinge kondoriya. Urung-urung. Rasa doke susu. Laras ling lanana sentro madat sanga. Aku aku dhewe iso ora hafal kaya. Ayo sing dalang ki kuani obo. Ora-orane wanti buka apal celuke tok e buka celuk. Ora ketang sak teruse ora apal. Ya ora apa. Kakang Mbak Yujo lali welingku. Yen kowe lumaku ra perlu kesusu pamrihe supaya selamat kakang kene sepi kaya mi. Penak iki, Tru. Ah iya. Mantar jungkir balik. Walik. Balik jungkir. Mantar balik jungkir. Lalelo ketesan solai esme masomen. Lalelalelalele josembrono. Aja padha liwane ningale nyawa. Heeh, Mbah, kowe apa leng? Oh, padake aku. Yo teruske. Mantar balik jungkir akeh.
Nena. Ya. Sopir apik heeh dienggo ngelengake para pemakai kendaraan iki nek nyopir ora cenanangan. Ha iya eling ana wingi bar ana tabrakan beruntun ning endi ning Jakarta lho ning daerah kono Kuluk Barat kono 20 mobil apa 21 mobil. Ayo piye nek kaya ngono iki kanane piye? Mula aku nek tuku kendaraan iki sing sabar lho. Kendaraan kok sing sabar. Wah, kok njajal ora apa iso nyili montorku. Montorku iki disetater Senin, lemune iki Selasa. Saking sabare. Direm sore mandeke esuk. Loh, direm sore kok mandeke esuk? Lho, kuwi lek ngerem kan alon-alon nyut ngono lho. Kuwi jenenge montor bosok ora. Ora kok perkara sabar ning kuwi montor bosok. Ayo kendaraan ki yo. Aku mengelengke. Mula ora cocok senanangan demen trampil numpak motor. Ayo, numpak kendaraan, numpak mobil terus ngebut. Yo. Mobil motor iki gaweane menungsa. Kadang ora dhewe sok ora ngerti ana skrup sing kendho, ora diteliti ban terus skrupe copot, bane ucul. Sok ora krasa ya, Gong. Kandane ana lho sing numpak mobil ora krasa. Kesele bane, bane ucul. Iya. Bareng dilokke. Lho, bane sapa kae glodhak. Karang yo kabeh iki yo mek gawe menungso yo ora sampurna. Gaweane menungso yo ora sampurna. Ya wis. Ya muga-muga iki acara merti dusun iki lancar tekan paripurna engko ya, Gong. Heeh, mau panitiane kok ana sing ngendika. Gandang lewe jam 10 lewe bubar tengah 7 kuwi. Maksudnya piye kuwi? Ayo men menawa jam iki dipadake. Ae ora ana. Aku ora njaluk acara dawa kok. Ha iya. Sing ngrantam acara iki rak para panitia. Bubar wayangan kok setengah 7 tenan bandemi wong mangkat SD. Wong mangkat SD iki piye? Wong sekolah SD iki bandemi lho. Oh, omong ora tau diteruske kok ya. Selak napas entek. Selak napas entek ora. Selagi nembian me wayangan bubar setengah enam kok tro saiki saiki wayangan apik-apike padang-padange wis kebablasan iki jam 4 lho ora setengah 6 setengah 5 ya dan subuh ngibadah harga mati jajare iki lho masjid. Ayo nek nganti kene wayangan kok kono adan subuh iki padha karo wong ora duwe toleransi mulo jam setengah 4 kudu bubar. Oh iya kudu rampung. Loh, lah adane setengah 5. Sak jam iki digo persiapan. Oh. Kudu resik mergo wong tangi arep subuh iki sok males-malesan. Tangi setengah 4. Aduh, isih setengah 4 turu sik. Engko jam 4 melek. Uje jam 4 turu sik. Ngegawe kesempatan wong turu. Oh iya. Ya bener ya, Gong. Mulane kuwi kok ya. Ora sak ngoyo-ngoyo. Iya. Iki tergantung karo dalang. Dalang ki sutradara. Waduh. Sutradara ki ya. Sutradara maksude. Heeh, jawane rak sutradara. Ya ora dijawake kok jawane sutradara. Sutradara naleni matamu ki. Ora kuwi jane ngopo ae? Salah aku ora ndek kata-kata. Lah sak karep kule omong. Yo nembang sing kepenak. Ana pamundutan sore mau, Truk? Iya. Rujak jeruk aku kaya ne ora pangling sore mau isih tak waca. Sindene pira iki? Sindene 9 kok. Wah, kokean. Ya ora apa-apa. Men dinggo samben-samben kanca-kanca cegah lek. Ya diaturake tetembangan sing kepenak. Aku sir ya, Tru. Sik. Aku sik tak nembang sing tuwa. Ya.
Iki eneng pamundutan saka WA asam-asam Banjarmasin. Oh, saka seberang kono. Heeh. Sing kepareng nyuwun lelagon. Oh iya. Ngopo kok cengengesan ya ora. Sip iki pokoke. Heeh. Saka asam-asam Banjarmasin mau ngersake Mbak Hana Pertiwi kula nderek nganu tembangipun menapa kemawon. Oh iya. Iki ya isih oke, Tru. Sing kepareng nyuwun apa jeneng iki lelagon. Heeh. Oh. Gubuk asmara wis sore mau. Oh iya. Terus iki ana sing oh iki nyuwun lagu punapa kemawon sing penting Mbak Hana Pertiwi nggih. Bang nganu kangen berat sapa? Mas Budi. Arkananta asam-asam Banjarmasin. Oh. Kuwi nggon apa-apa? Kuwi lambang kaset. Hmm. Lambang kaset dengkul murah. Ayo diaturake. Ya. Waduh. Eh. Werku dorone dinggo terus. Pepundenku Bekasi iki chatting aku. Melu seneng, Mas. Werku dorone dipajang neng kelir. Nggih, matur wak balesi. Namung kirang barongipun. Siap. Jalu kok terus-terusan. Wah, ya ora apa-apa ta ya, Tru. Iya. Sok tanggal 9 nggawa barong. Heeh, sing ana lambange plus min. Oh iya. Mbok dipresake nek plus. Plus dengkul murah. Monggo. Ayo, Mbak. Ngaturke apa terserah panjenengan. Niki wau nggih inbox. Sapa sing inbox? Niku wau. Oh, Mbak Mas Budi mau inbox apa? Nyuwun kadung tresno. Kadung tresno diaturake. Wah, jane ya wong kok wetenge ijik gedhe-gedhe wong wis metu bayeke kok wetenge ijik gedhe. Sing jeneng wong sesar iki angel kimpese. Mula bojomu ae sing anakmu kali dhewe tok kon sesar saiki ora mblegat to wetenge. Heeh. Nek nggo turu iso ndledek kabeh. Ning istri apa-apa. Ayo. Ayo neng wilayahe men rada eksis. Neng aku maca statuse nyambut gawe sak menit saka omah. Wo ya cedak banget berarti. Cedak banget. Engko le mule duncalke wae terus. Mulai kok dunsalke ora. Mangga ya. Rina wangi dadi ati nano neno nenon neno enon no kayung yon marang selirane nanane na tansa Anoman cancut udu ora anoman obong. Kowe iki udu anoman apa lho? Udu. Apa? Sugriwa obong udu. Anoman ki ndek wulu nak dobong ya. Lah iya kemriki. Anane no. Jeruk ati kadung tresna
tetangku kleru. Lah jero kadung klelep ngono. Oh. Prastiwi leng guyu ngece. Piye leng guyu? Ha. Rapopo, rapopo. Tak titeni kowe. Aida gegermu. Neno neno. Tan liya amung sliramu gawe geger udul satemah lara as mara asmara semoya. Roy Martin. Oh, Roy Martin. Asmara semoya iki kaya Roy Martin. Nom-nomane Roy Martin. Kampus, kampus biru. Oh. Ya, mangga. Selamat was katon tejane. Senengane bangsa sing langgam-langgam utawa sinompari joto mijil ketoprak jineman ular kambang. Heeh. Sak aku lho, Tru. Iya. 30 munggal. 30 ki apa maksud? Lho ya embane gareng ki umure wis tuwa banget. Ha iya. Ora wangun aku kok apa jenenge iki nembang apa titi wijreng. Heeh. Oh nembang sing pinak-pinak ngene iki. Iya. Nah, nenek, entak entang, entak dung dung, entak entak kedung entak entak entung entak. Ya, tergantung kendangan itu tungtungan apa kendangan apa jenis ini serpek. Ya, terus ke. Pacane sarwasi serup. Mas.
Ora apa-apa, cia-cia-cia. Aku mancing sik ngrebab e. Iya, men bengok-bengok. Gunane apa? Ya ora gayeng kowe. Adi gawe sepi wae piye? Ya aja. Aja. Pacane sarwa mlari. Mlati apa? Ora ngerti cakepane. Pacane wis ora sang ngejakatno karo Egol. Iki malah wujus iki pokoke waton bengok. Awur-awuran. Ayo wis ben ngarang yo jeneng men suasana iki ketok meriah. Yo ganti kowe tro, ayo gek cekat-cekat. Yo. Aku tak nembang yo nang ayo apa voli. Ayo aku tak nembak. Ayo kowe iki mulai genteran kowe iki tak kok nembak apa-apa. Oh, cah edan ora. Iya. Ki mono sing nyuwun rujak jeruk, Reng. Kowe lah cocok. Heeh. Apik tenan kuwi. Ngedeng ning. Ora sok aneh-aneh ora. Sapa sing kepareng nyekar? Ayo nyuwun sing ngurung disekar. Lho. Urung wis sekar piye ora sing nyekar Mbak Agnes monggo. Ah diduweti apa piye to? Ora usah. Ketake kaya bunga. Ha iya. Angadeng tengah lawang. Yo. Apa? Bedok terantang, ngentang-ngentang. Loh, cakapannya pirang-pirang lho. Wah, cakap, oh pirang pak. Pane tole takkan dani. Terus sing lanang. Mbak ne tole aja nyelak, nyelak. Ngereka ninggon kure raci. Terus sing wedok. Apa kang mbok tandangi sing lanang aku gawe rujak jeruk sing wedok bumbune kuwi apa sing lanang lombok uyah kula trasi terus sing wedok lanang wedok bareng ora suwe wah rugi nang aku. Ati wasuk ngarepan diri-diri meng mak plekenyi. Ayo wis ben. Yo, ning manut cakepane bae, nek cakepan genti-genten ya ngono kuwi, nek cakepan dhewe ya angrajane, angadane. Nang dalan kok arep dirajang kuwi. Ngapur yo mangga sik pundi Pak? Hah? Sik pundi? Sik kuwi. Cakep banget. Aku mau nek kon udinge. Bisa. Aku biasane yo mung teko kowe. Sik duet napa mboten? Oh, ngono to maksud tak kira nek takon sing ngendi. Sing duet karo sapa? Ayo, sing lanang sapa? Manut mawon. Ya ora apa-apa men ketok suarane. Ya. Engko tak abani nek ora apal cakepane. Ya. Bedhok ngrandeng ngentang-ngentang. Lanang sik. Ya. Ya guys. Waduh.
Oh, cah pengalaman kok. Ora iso, ya mesti pinter to nang. Wiyaga wis tau lho. Gleleng ya wis tau. Dikunjara ya wis tau. Oh, cah gleleng kok wedi ya. Petuk drandang. Wah, diserak-serake. Ngentang ngentang. Mbak netole takkan dani. Ya. Mbak netole takkan takkan duti dani. Ya, sing wedok. Pak ne aja nyela nyela. Ya, ngono kuwi jan cara kuna, Pak. Gue mendem sing lanang lho. Rujak. Rujak jeruk. Bumbune kuwi apa? Bumbu. Ora bubu. Bumbu. Mana nih? Bumbune kuwi apa? Lombok. Gula. Gula Jawa. Kok antil mencelatmu. Gula Jawa sih kok lombok. Rara ulung yang gak lombok. Ah iya, ning lomboknya keri. Nanti rara pedes. Gula. Jeruk bali. Ayo, apa cakepane kuwi? Jeruk bali dasare wetan. Oh,
nak gendut terdeng Jung, ya. Kaki, oke. Leher, yo. Mas, pantas dan wadai kelas. Kembali kepala, oke. Kaki, ya. Kepala, oh. Besok neh gak aku rek nek kono ora gawe kompak ora. Ganti, ganti. Klik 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 kuno. Iya. Apik iki mau yo. Apik tenan. Kelapa sama kepala. Kepala sama kepala. Ndang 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 ndang. Oh. Kendangane ora ngono kuwi. Duk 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 duk. Kecepetan. Duk duk mangkene iki rasane Jung, wah sing ngabani Bagong saiki. Kaki, waduh. Leher, wah aku saiki apal basa Indonesia. Ha iya. Aku saiki wis apal basa saiki. Perut, wah edan. Pantat, kepala. Dang tetu dang gunda. Oh, ning ngendeke ora pas. Ora nggon kaya ngono kuwi. Wah, iki pas abang e, mandeg. Kok pas abang ora. Wis aja ter ya. Heeh, wis wis. Ndak senengen base. Ha iya. Sing kemarin nyekar pocong sapa, Tru? Lho lae. Pokoke ora bakal keliyo. Aku ki nek pocong nek ora sing nyuwara si nete iki rasane kaya mangan ranganggu sendok. Iya. Pocong kok diduetke. Ya iya ya, Jo. Monggo. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ajaran atau balik tak ajar. Kandi orang. Lepas yo men. Lekas kok lepas ora. Njok lepas dhewe. Ha iya ya serampopo. Kelebus tak teges kok kelebus teges kas nyanto saya
Gandhi Setia Budya Pangakase Durhangkara ning nong ning nong nek disuwuke grupak iso ora terus iso Setia Budya Pangakase dah nong ning nong ning nong dang ding ning nong aku rung tekan gone terus aku mandeng dalan kok ora Setia Budya dah ketak tung dak dudung dung dung blong gong kok blong hermanane ora blong ayo blong yo mangga Satya Budya Pangakase tur angkara lirih lirih tipis tipis Mun burung biasa. Kadang kalau digarap ngene iki, ya ora garap kok. Ngawur-awur. Setia Budya ketek-ketek dung ding tik tik dung tik tik dung. Mutok cetang dung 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 dung. Ayo, apik ya, Gong. Heeh. Sangake terus, ha, sangak. Ha, men di dinding kan. Nembang apa? Are nembang sing kepenak aku terus. Neno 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 nano neno. Kae warung pojok. Coba nek warung pojok iki kanggo buka, bukane piye, Tru? Oh, gampang. Nene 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 nene. Oh, ngampur banget. Ayo, dibukane kaya ngapa? Ngandel ora. Aku wis omong to. Ah. Us. Kowe lah, kita iki. Ya bener. Tempe jatahe luru tempe ne luru wis ngawur banget Bagong ora penak tenan aku nek karo ndandut gemar lho terus oh
Nang Inggris muni krungu tatung ndang tung tatung. Sosono sing kualik tutang ndang. Ya ora. Ndang dangdut kok kualik iki to. Ana kowe wirandane apa ndak rong profesional kudune tatung gendang nduk aku dadi tutang gendang nduk tutang. Ngetes kendang, tes kendang. Bojo ulang tak geret. Ayo, Bu. Ndang ndang. Aku kowe padang-padang iki tak parani wong ngobong botol. Ha edan. Iya. Tak ira nek dangdut. Saking senengku. Ha iya. Ngaturke apa meneh, Gong, sing cara kuna-kuna. Ning ning ning. Nong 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 nong. Satu sore ke kancane nang kanjeran. Ayo. Damar manyo sasae manjen ngono pacane bregase. Ah, terus engko penapu muni iya. Acawa modele aneng pinggir lurung kenti-kenti awura ya kowe mbukai catetan kabeh. Iya, ya lagu biyen ya kudu ngerti. Satu sore awake kancan. Yo diwiti le yo. Coba ben disaut ibu-ibu waranggana. Satu sore awake kancan nang kenceran. Yo. Jangan wah telat-telat. Baleni. Telat sing ngendang iki di sing dimatke apa to ya? Satu sore aneh kanya ni nak donak gendang nak donak endunu na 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 nak donak na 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 pancen ngono ubo yo satu sore aneh kanya ni aneh kanjena. Kalau pengendang cerdas kene iki senenge ra jamak-jamak itu. Ha iya. Ora ujar ora kalso tak sewake bis. Lho. Nggo ngopo? Bis Sinar Jaya. Hubungane apa disewake bis? Ya. Bacane bregase. Ayo yo, Blas TV yo. Dhewe sik yo. Ya. Waduh. Bapak Cakra model. Suara gede. Ya. Kaya rombongan demit ya to. Aneng pinggir lurung. Aneng pinggir bareng. Yo. Yo pacane prakase ya Bapak Cakra model. Thank you.
iki sing jenenge kompak ya ngene iki. Sing jenenge iso tabuhan rampak. Ha iya. Dhuwur. Sing jenenge sami kul dhuwur mendem jero karo pimpinane ngene iki. Iya. Marai. Iya. Marai bombong ning ati. Ayo jenenge ora Kang Senan ayo. Suwe iki nyok-nyok dhewe ana sing Wis jenenge tabuhan sing apik ngono kuwi ta. Janeng yaning taloko kanthi langit mambang pantepas wulan upamaneka lintang toyo kusuma yana sumawur.